والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. وكان لن أنو سبق النبي صلى الله عليه وسلم asdaqan nasi iku luweh teman-teman yang manusia apane lahjatan apane dawani lahjatan iku ay kalaman Kanjeng Nabi niki paling jujur-jujur tiyang, paling sidik-sidik tiyang. Jadi mboten pernah goroh, wektal guyonan yo ora goroh, waktu serius apa meneh. Kanjeng Nabi kadang guyon, tapi guyone mesti bener. Nopo sing didhawuhno kalih Kanjeng Nabi, baik yang kaitan kalih urusan duniawi atau ukhrawi, pasti juga bener. Mulane kaya dene doa-doa, amalan-amalan sing diterangno kalih Kanjeng Nabi kasiate, niku lakoni kanthi mantep, mergane pasti Kanjeng Nabi bener, mboten ngira-ngira. Kanjeng Nabi nerangno amalan ngeten ku iso dadekno disepurani dosa itu pasti bener, mboten ngiroga. Kanjeng Nabi dawuhno nek iki diwaca engko lam yadurruhu syai'un misale niku mesti napa ben bener, mboten ngira mboten. Lane ketika jenengan gadah iman billahi jalla jalalu, iman kalih Kanjeng Nabi, percaya kalih kebenerane dawuh Allah lan Kanjeng Nabi, pasti jenengan mboten taradud, mboten mamang, langsung nak pireng dawuh Kanjeng Nabi nopo, langsung jenengan amalaken. Wa aufahum lan luweh nuhun-nuhunine nas apane imbatan. Katuhatuhunine nas apane zimmatan. Apane zimmatan nanggungi. Kanjeng Nabi paling wafak bizimmah bil ahdi. Janjine, jadi misalan kok akad-akatan kalih tiyang kafir, akad damai, akad aman, gitu tepaki kalih Kanjeng Nabi mboten ngira mboten. Wa aufahum lan luweh nuhun-nuhunin nas apane zimmatan apane janjine. Jadi Kanjeng Nabi paling nepati janji. Wa alyanahum lan luweh alus-alusin nas, artinya manut arikatan apane awake atau tobiate. Wa akramahum lan luweh mulya-mulyanin nas apani isyrotan apani uli mergauli. Nak pergaulan kali itu yang paling sahih. Kanjeng Nabi gadah watak ingkang manut, jadi mungkadan, jadi arikah niku manane nafsan wa tabi'atan. Jadi ketika diucapno layinul arikah niku manane mungkadun nafs. Wa ahlaman nasi lan luweh aris-arise manusa. Wa asyaddahum lan luweh banget-banget enas. Aris niku artine nyepuronan. Jadi upamane disakiti kalih tiyang, nggih. Cara kebiasaan dadekno marah ngoten nggih, tapi Kanjeng Nabi mboten. Niku naminipun Halim. Dadi Al-Hilm. Wa asyaddahum lan luweh banget-banget enas apane hayaan apane isinane. Bal asyadda bali luweh banget apane hayaan isinane. Minal azra itani bang wong wadon sing perawan fi hidriha ing dalem pingitane iku al azra. Jadi Kanjeng Nabi luwih isinan daripada perawan sing ngene pingitane. Masyaallah nemen isinane. Jadi Kanjeng Nabi luwih isinan daripada al azra daripada perawan fi hidriha. Perawan itu kan isinan ya. Sampai nojo di perasaan lah aku kok ora isin, aku perawan. Perawan saiki beda karo perawan biyen. Perawan biyen niku wisinane ora paket, wong lanang melayu. Nah, perawan saiki ngejar wong lanang. Nggih. Jadi isinane luar biasa niku perawan biyen. Lah Kanjeng Nabi itu lebih isin daripada perawan sing dipingit, sing mboten nate medal, sing mboten nate niki. Terus ketika ditangkleti masalah enggang hubungan kalih kewanitaan, niku Kanjeng Nabi badhe jawab sorih niku isin.
Pernah ditakoki tiyang istri, terus pundi Kanjeng Nabi carane adus haid. Jare Kanjeng Nabi, khudzi firsatan mumassakatan fatatuhhari biha. Jipuken sepotong kapas yang dikasih bisik, terus gawe sesuci. Wong wedok niki tesih mboten paham meneh. Mboten paham mawon. Tak kok meneh teng Kanjeng Nabi. Terus pundi carane adus haid? Dijawab meneh kali Kanjeng Nabi, khudzi firsatan mumassakatan fatatuhhari biha. Akhiripun tesih dereng paham meneh, tangklut meneh. Sayyidah Aisyah pireng langsung tiang estri niku dipun gelandang ditarik kali Sayyidah Aisyah. Dijelasno kali Sayyidah Aisyah. Maksude kapas sing dikei menya itu lebokno. Telen tenggene tempat tempate napa darah. Berarti farji sing asline iku berdarah, sing darahe mbon diresiki, nak mbon badhe adus niki dipun nyuga sunate dipun sugani napa minyak. Rasane ben mboten bau, iku lak duwe minyak. Ora duwe minyak, ya sapa kono? Lemah-lemah apa? Pokoknya benoran apa bau. Nah ini tiang istri ini buatan paham. Lah Kanjeng Nabi masuk badin rang no. Jibuan kapas. Kapas itu kayak imise. Gue lebok nonok verjimu. Ini Kanjeng Nabi izin badi dawan kayak ngoten. Nah ngantos akhirnya Sayyidah Aisyah sing jelas no. Fatatabba ibiha asarodam. Jadi telen firsoh tadi. Tenggine tempatnya darah. Fatatabba ibiha asarodam. Kala khafidat tarfi tur iku wong sing dingklokaken peningale. Kanjeng Nabi niki selalu dingklokno pandangane. Jadi socone niki mboten digawe ndangak tapi dingklok terus. Nazaruhu ilal ardi atwalu min nazarihi ilas sama. Nazaruhu utawi ule mirsani Kanjeng Nabi maring bumi. Atwalu iku luweh dawa min nadzarihi tenimbang oleh mirsani Kanjeng Nabi ilas samai maring langit. Jullu nadzarihi utawi agi-agi oleh mirsani Kanjeng Nabi al-mulahadzatu iku nglirik. Jadi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sing kathah niki ningali teng bumi mboten teng langit. Dadi mboten ndangak ngeten mboten. Dadi ningkluk terus. Sing dibersani aras napa al-arab. Subhanallah niki nuduhaken teng khaufe Kanjeng Nabi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan Kanjeng Nabi niku nak mersani cuma cukup nglirik ngoten. Mboten nate mendelengi wong. Nggih gedhik ngoten mawon. Walhasil intine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku akhlake atau min akhlakihi selalu dinglokaken teng kene napa socone. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aktsarun nasi iku luweh aki-aki manusa apane tawadhu'an andap asore. Kanjeng Nabi paling andap-andap asore tiyang yujibu man da'ahu min ghaniyyin aw faqirin aw hurrin aw 'abdin. Yujibu nyembadani Kanjeng Nabi man ing wong da'ahu kang ngaturi sapa man ing Kanjeng Nabi min ghaniyin sange wong sugih au faqirin atau wong sing fakir au hurrin atau wong sing merdeka au abdin atau budak. Jadi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku paling tawadhu tawadhu tiyang diundang kalih tiang-tiang mesti rawuh nggih mbah sing undang niku sugih mbah tiang fakir mbah niku hur mbah niku abed niki mesti rawuh niki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yujibu man da'ahu min ghaniyin aw faqirin. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam arhaman nasi iku luweh welas-welase manungsa. Kanjeng Nabi paling welas-welase tiyang yusghi nengklengno Kanjeng Nabi al ina'a ing wadah lil hirati maring kucing wa ma yarfa'uhu lan ora ngangkat Kanjeng Nabi ing ina hatta tarwa sehingga seger sapa hirra rahmatan krana welas laha maring iku hirra. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paling welas-welas tiyang ngantos dipun sebut-sebut teng Quran wa ma arsalnaka illa rahmatan lil
alamin. Kanjeng Nabi ki ambak dawuh ana ruh rahmatul muhda. Aku iki kawelasan sing dihadiahno. Jadi kanjeng Nabi minangka bener-bener rahmah. Sing ngrasakaken rahmahe kanjeng Nabi boten cuma tiyang mukmin tok ngantos tiyang kafir melu ngrasakno. Kalau wong kafir-kafire umat biyen niku langsung disiksa dintekno kali Allah Taala. Tapi nak wong-wong kafire umat kanjeng Nabi niki mboten dintekno kali Allah Taala. Mboten wonten azab istiqsal. Ngantos sak mangke tiyang kafir kathah. Nasrani, Yahudi ila akhirih. Cara mulai biyen ditumpes entek wis ora ana. Lah mulane Kanjeng Nabi niki rahmae sing ngrasakno mboten cuma tiyang muslim tok, tapi tiyang kafir juga ngrasakno. Hayawan-hayawan melu ngrasakno rahmate Kanjeng Nabi. Antos menawi wonten kucing kok ketok ngelak. Hah, kepengin ngombe. Wadah sing wonten banyune kali Kanjeng Nabi di doyongno yusgi ane doyongno jum ayumilu nengklengna katene doyong. Jadi ini kan yusgil ina'a doyongno Kanjeng Nabi al ina'a ing wadah lil hirrah. Jadi wadah ini ku didoyong nongeten, ditukno kucing. Karih Kanjeng Nabi buat diangkat-angkat, ngantos kucing niki ngombine sempurna, ngantos seger ya mbak. Niki kucing, kalian jenengan buat ada isak buat buah ya. Ya opo ya, kucing niku tadi ya repot tadi. Repotnya ku, aduh, masya Allah, sama roh dewe jenis kucing. Nguyuhi sembarangan, nguyuhi sembarangan. Jadi cara ngurumati ini gelem-gelem wae tapi dengan janji satu, ya nak nguyuh, nak ngising, aja sembarangan. Nomor loro aja nyolongan iwak. Ane yuk agam ledak sidik orang dipangan sing duwe wis dipangan dhisik. Nek kucing terus senengane nok kasur nak dimanja niku kok nguyuh iki lan iku sing garai masyaallah. Jadi espi penting ngurumati males kita. Males e ora kok krana napa ya krana ngendiku lho. Nakale sing ora nguwati. Nek Kanjeng Nabi masya Allah cung kucing diombeni sampai seger. Nah kaya kowe ya roh kucing upamane. Mbok pakani iwak. Tapi iwak sing mbok kena kucing apane aku takok. Sing sekirane awakmu gak doyan ndas-ndas riri lha mbok kena. Ah ora doyan lagi dikena kucing ya. Pernah mbok tukokno daginge? Hah? Nah sampean daginge pangan dhewe. Mbok terus ndas sih dikena kucing. Bismillah. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam a'affan nasi iku luweh wiki-wikine manusa wa asyaddhum lan luweh banget-banget enas abani ikraman ule mulya noli ashabih maring pira-pira sahabate Kanjeng Nabi la yamuddu orang dawa akan Kanjeng Nabi rijalahi ing suku lorone Kanjeng Nabi bainahum ing dalam antarane annas wa yuwassi ulan jembarakan Kanjeng Nabi alaihim ing atase annas ida dhaqa nalikane rupak almakanu apa panggonan walam takun lan ora ono apa rukbatahu dengkol lorone Kanjeng Nabi iku tata qaddamu disi apa walam takun rukbatahu lan ora ono apa dengkol lorone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tata qaddamu disi apa rukbah rukbata jalisihi ing dengkule wong sing wari lungguh Kanjeng Nabi. Ah niki deloken Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku paling afif. Afif niku artine gak gelem kemekruan mau mboten purun. Apa meneh keharuman. Jadi Kanjeng Nabi njogo tenan mboten kersa haram, mboten kersa napa makruh. Ngoten niku jenenge if iffah, paham ya? Wa asyaddahum ikraman li ashabihi. Kanjeng Nabi paling mulia no teng sahabate. Sahabate Kanjeng Nabi ini kan murid Kanjeng Nabi kabeh, santrine kabeh. Tapi Kanjeng Nabi oleh mulia no teng sahabat nemen niki. Ngantos-ngantos Kanjeng Nabi mboten pernah dilojoraken suku kalie di antaranya para sahabat teng ajenge sahabat mboten pernah. Lan menawi wonten tempat nggih istilahipun tempatnya pun sempit kok sahabat teko kalih Kanjeng Nabi dijembarakan nggih jadi ketika al makan dayyik Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jembarakan tempat untuk para sahabat lan enggak pernah Kanjeng Nabi
Oleh Kanjeng Nabi menonjol dhisik ngarep ngeten mboten pernah. Jadi padha mboten, ha. Dadi upamane sampean tunggu dengkule te mriki, koncone te mriki, dengkule padha mboten dicukno ngeten. Niku sifatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ra'ahu badihatan haba wa man khalatahu ahabba. Nah dipikir jadi ngaji ngeten iki nak mbok amalno kan luar biasa ente. Nggih napa mboten? Samalno ya amalno. Jadi gak gelem nyolong, gak gelem jipok bondone tiang, gak gelem jipok sampo ya. Mereka nak ngamal longan dengan ngoten, nak nirukan Nabi, kanjeng Nabi afif. Berarti bi, kok kira nyakiti koncomu dengan ngambil barangnya yora, orang jipok udungnya yora, ya. Masya Allah, enak nak zaman gelem ngamal long. Kanjeng Nabi paling welas menuso jenengan niru. Nak karo koncone teng pondok udah welase. Ojo kok nambah piye yo nyakiti welasono kabeh dadi ketoke kancane ganti apa-apa jenengan gadah luweh bantu nggih mboten pun cukup nambah gak diwelas sing wis nyaken ditindas mawon cekongkon ngene iki disentak-sentak koyo bose ojo Kanjeng Nabi paling arhaman nas. Terus Kanjeng Nabi paling mulya-mulya none ashabe jenengan nak kalih kanca nggih ngoten. Sing mulyakno tenan kalih kanca. Nggih niku sapa binti sapa segaro penting iki wong muslimah, wong mukminah harus kita mulyakno. Apa meneh tim mriki tujuane golek napa? Golek ilmu harus kita mulyakno, harus kita takzimi. Begitu. Coba terus piye-piye ampun saestu. Nggih, lakoni wis. Ilmu niku penting dilakoni. Gak wakil nak dilakoni niku apik jom. Uang sing roh seneng kabeh. Ngene mboten? Masyaallah, panen kaya nafis ngene iki karo muktafa. Insyaallah. Muktafanya aken sedina gak mangan. Nafis duwe turan. Monggo kang muktafa didahar lho ngoten. Ngantos watuk-watuk mboten orang duwe obat tukokno apa itu. Masyaallah. Mulia no tenan ya. Kala napa iku jeng ini ha'a. Bismillah. Siapa yang ngomong bubuan tadi itu? Apa? Ya? Kenapa ngomong bubuan tadi? Walam takun rukbata hu tatakot damu rukbata jalisi. Mita kok nontek piro. Man ra'ahu badihatan habah wa man khalatahu ahabbah. Man utai sabawani wong ikra'ahu lamun ningali sabaman ingkan jenabi. Kira-kira mantan. Badihatan kelawan badihah. Sa'gedakan begitu. Habahu mengkawati sabaman ingkan jenabi. Wa man khalatahu lan utai sabawani wong ikulamun nyampuri man ingkan jenabi. Ahabbahu mongko seneng sapa man ing Kanjeng Nabi. Wong niku nak semerap Kanjeng Nabi pertama, Cung. Dereng kempal ngoten lagi roh ngoten, wis wedi yo. Haibai Kanjeng Nabi luar biasa. Tapi nak mun serawung sarang-sarang, wah nabar mentok. Mergane semerap akhlake sinten? Kanjeng Nabi. Banget saya ini. Jadi akhiripun yang niku seneng. Lahu rufaqau yahifu nabi in qala ansatu li qawli wa in amara tabadaru li amri. Padha meneng padha nang li qawli nabi. Wa in amara lamun perintahkan Kanjeng Nabi tabadaru monggo padha cepet-cepetan sapa rufaqa li amrih maring perintah Kanjeng Nabi. Niki sifatipun para sahabat ya. Jadi Kanjeng Nabi niku selalu dibarengi kalih sahabate. Nggih ngupengi teng Kanjeng Nabi. Niki sahabat nalikane Kanjeng Nabi dawuh do meneng kabeh ngrungokno kabeh teng dawuh Kanjeng Nabi. Nah Kanjeng Nabi niku perintah sahabat Kanjeng Nabi disik-disian ngelakoni perintah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi intine
sahabat Kanjeng Nabi itu sangat ta'zim teng Kanjeng Nabi. Enggak pernah kiambe guyon atau ngomong dhewe ketika Kanjeng Nabi dawuhan itu enggak pernah. Pasti ningkluk kabeh. Antos teng setunggalipun riwayat dipun sebutaken ka'anna lu ala ru'usihim at-tair. Kaya-kaya di atas sirai Kanjeng Nabi niki wonten manu, wonten manuke. Lah banget setiane Kanjeng Nabi nalikane apa sahabat teng Kanjeng Nabi. Antos Kanjeng Nabi ketika perintah nopo-nopo niki sahabat royoan nglakoni perintah Kanjeng Nabi, disi-disian begitu. Urwah bin Mas'ud As-Sakofi ketika dereng Islam sowan teng Kanjeng Nabi, semerap sahabat Kanjeng Nabi kiambake kagum. Mereka ini Kanjeng Nabi nak perintah padha disi-disian nglakoni. Kanjeng Nabi nak ngidu, soro sahabat disi-disian nomboni idune Kanjeng Nabi. Nalikane Kanjeng Nabi wudu, para sahabat disi-disian apa nadongi banyu wudune Kanjeng Nabi. Jadi Urwah bin Mas'ud As-Sakofi ketika wangsul tengene kaume kiambake sanjang eten. Aku iki wis tau teko nok raja iki Najasyi, Kaisar, rajane napa? Raja Kisra. Tau. Tapi gak roh wong sing mulyakno. Mulyakno tengene rajane kaya oleh mulyakno sahabat Muhammad Muhammad. Begitu sahabat kagum. Kali setiane sahabat Kanjeng Nabi lan takzime sahabat dumateng Kanjeng Nabi Urwah bin Mas'ud As-Sakofi niki kagum. Ia menjauh mimiti Kanjeng Nabi man ing wong laki yahu kang ketemu sapa man ing Kanjeng Nabi bisalami kelawan salam. Jadi Kanjeng Nabi ku nak ketemu kali tiyang nggih niki sing mulai salam Kanjeng Nabi, jadi ora pas sing diuluki salam kasti Kanjeng Nabi sing jadi mimiti ya menjauh mimiti Kanjeng Nabi man ing wong laki yahu kena mbok baleni ngene wali kang ketemu Kanjeng Nabi ingman bisalami kelawan salam. Wa yatajammalu lan pepaes Kanjeng Nabi li ashabi krono pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku selalu dalam penampilan yang bagus, tajammul. Mboten nate metuki sahabat terus nyuwun sewu, nyuwun sewu rembes atau kanjinge mulak-malik mengisor mendhuwur. Ini enggak. Jadi Kanjeng Nabi memang rapi dan bagus, ganteng, ditoto pisan tajammul. Jadi ora kelihatan upamane kaya pas mboten gadah daharan upamane atau mboten gadah napa terus kelihatan mboten gadah mboten pernah. Jadi selalu tampil bagus. Mulane iki nak tampil bagus klambi apik, sarung apik dan resik kabeh. Wong mesti ngirane wah sugih gak ngira wong fakir. Tapi nak ke penampilan aduh klambine misale tambal-tambalan oleh nganjing nas gak jejeg pisan. Kopiye menceng pisan. Sia nopo jalan. Wah, itu fakir nemen sakit begitu kan? Malah nih Kanjeng Nabi niki ya tajammal li ashabi. Ida wa ida tusibka khasasatun fatajammali sebagian. Sebagian orang sing tahu fatahammali. Intine kalau sampean ini baru dicoba fakir fatajammal. Pepaiso sekiranya uang itu gak ngerti nak kue fakir. Niki Kanjeng Nabi ya tajammal li ashabi. Badi medal, ngatan merasani teng toyo kayak tuh kocok pengilon ngoten. Terus Kanjeng Nabi mesti resik jong, tapi nyontoni teng gini umat paham ya? Ya tajamal artinya tentu tajamul sing layak. Mboten kados kowe nyontoh aku tak tajamul lah. Terus terlalu mubalah kau fit tajamul. Jeng ajenge kocok sampai setengah jam. Awakmu ya Sofi kiku cah lanang. Yo, surah usah ngarepe kocok setengah jam. Macak tilok nas pantas tau balik meneng. Ini mau wedok nak ngene ya. Ngetek no waktu gak masak-masak. Kolam. Sampai sekolah ya keri terus akhirnya. Kocok sitok antri sak pondok. Wong sitok setengah jam. Ya Allah ya Rabbi. Wa yatafaqquhum. Nah itu jeng ini keterlaluan. Keterlaluan meneh. Tinggu tinggi gimbol kocok pengilon mau. Asuh delok raine wae. Ya Allah ya Karim, orang ira dikrauk rai wis aku gerdu. Wa yatafaqquhu. Lan niti-niti sapa Kanjeng Nabi ing ashab. Cung wis. Tapi. Ngono. Wa yatafaqquhu lan niti-niti Kanjeng Nabi ing ashab. Wa yas'alu anhum lan takon Kanjeng Nabi anhum sanging ashab. Kanjeng Nabi nang nek kalau perso nak sahabate ana sing gaib kok gak ono. Ditakokno kali Kanjeng Nabi. Nak gerah ditiliki kali Kanjeng Nabi. Mulih ditelon. Faman maridu adahu. Jadi open.
open tengkine sahabate ana ta ora ditakokno. Faman mongko utawi wong marido kang lara sapa man iku adahu nili isa wa kanjeng Nabi ing man marido. Nak ketoke lara ya ditiliki kali kanjeng Nabi. Lah nak ketoke gaib lunga wa man utawi wong gaba kang lunga sapa man iku da'an dongakno kanjeng Nabi lahu maring man gaba. Nak ketoke lunga ya ditungakno karo kanjeng Nabi. Ya. Wa man lan utawi wong mata kang mati sapa man iku istarja'a fi maca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sapa kanjeng Nabi fihi ing dalem man wa atba'ahu lan ngikutaken kanjeng Nabi ing iku istirja addu'a ing dongakno lahu maring iku man mata setelah maca inna lillahi kanjeng Nabi lajeng napa maca doa. Jadi maknane kanjeng Nabi itu selalu nangkletaken teng sahabat-sahabat sing ketoke mboten ketinggalan dijawab sakit ditiliki kali kanjeng Nabi. Nah dijawab kali sahabat lintune wah nembe kisah kanjeng Nabi didongakno. Nah dijawab mati kanjeng Nabi karo kanjeng Nabi didongakno setelah kanjeng Nabi maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini iki perlu buat tiru jo. Aji ngeten iki. Nanti muktafa gak keto. Oh sakit. Mestine sing takok iki enggal nang tilik teng kamar sakit. Ya apa muktafa kabarmu sakit apa? Kula mboten sakit. Lho, mboten sakit kok tengok-tengok teng kamar sakit. Sakit tapi mboten sakit dilihat. Sakit hati. Keranten mboten keturutan begitu. Lah ya wis. Niki sini lek kudu pengertian. Ya wis engko tak siap no begitu. Wa man kana yatakhawafu ayyakuna wajada fi nafsihi syai'an intolaka ilaih. Sarai jamaah duhur, nanti ki nafis korono. Loh, apa fis kayak kok kapan kita disebut kok langsung kape. Wa man kana yatakhawafu ayyakuna wajada fi nafsihi syai'an intolaka ilai hatta ya'tiyahu fi manzilih. Wa man utai wang kana kang ono man iku yatakhawafu ayyakuna wajada fi nafsihi syai'an intolaka ilai hatta ya'tiyahu fi manzilih. Utai wang karena kang ana sapa man iku ya takhawuf wedi sapa man ayyakuna ing yen to ana sapa man iku wajada nemu man fi nafsihi ing dalam awake man syai'an ing suwi-suwi intolaka iku budalan kanjeng Nabi ilahi maring man hatta ya'tiyahu sehingga ngerawi sapa kanjeng Nabi ing man fi manzilih ing dalam daleme iku mau man intolako nabi ilahi maring man hatta ya'tiyahu sehingga nekani ngerawi kanjeng Nabi ing man fi manzilih ing dalam omahe iku man. Jadi nak wonten tiyang lagi ketakutan begitu takut wonten napa-napa karo kanjeng Nabi langsung diburuki nggih intolako ilahi hatta ya'tiyahu fi manzilih wa yakhruju lan napa iku jengene haa kok ngoten cok sekedap-sekedap akhrajahu tabarani fil kabir wa man kana yatakhawafu ayyakuna wajada fi nafsihi syai'an utai wong kana kang ono wa man kana yatakhawafu ayyakuna wajada fi nafsihi syai'an utai wong kana kang ono sopo okay. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa man utai wong kana kang ono sapa kanjeng Nabi iku ya takhawwaf wedi kanjeng Nabi ayyakuna ing yen to ono sapa man iku wajadan nemu man fi nafsi ing dalam awake man syai'an ing suwi-suwi intola kok iku budalan kanjeng Nabi ilahi maring man maksudipun ngeten nak wonten tiyang kanjeng Nabi kok kuatir nggih kuatir tiang niku teng atine wonten mboten enake begitu. Untuk ora enak begitu. Mbok nyun sewu ya apa begitu kan kadang karo wong ngoten. Niki langsung diburuki kali kanjeng Nabi ngantos kanjeng Nabi niki rawuh teng daleme. Ben napa-napa niki ilang kabeh sing teng atine ben lega. Dhewe begitu. Jadi ya takhawafu itu kanjeng Nabi. Jadi kalau wonten tiang kok kanjeng Nabi kuatir. Tiang niku wonten napa-napa teng atine mbah rasa ya masuk gelo ta bahasane apa sing. Lah niku langsung diparani kalih Kanjeng Nabi
kersane nopo-nopo sing teng atine ical. Menawi nggih, contone kados niki. Ketika Sayyidina Ali lan Sayyidah Fatimah nyuwun budak mboten diparingi kali Kanjeng Nabi, nambah Kanjeng Nabi duka. Niki Sayyidina Ali karo Sayyidah Fatimah kan kondur. Kanjeng Nabi kan sediluk nyusuli. Nah, keranten mungkin Kanjeng Nabi ini takut di hatinya Sayyidina Ali kalau Sayyidah Fatimah keranten mboten dikai, takut ada apa-apa begitu. Akhirnya dipun buruki kali Kanjeng Nabi, kersane tiang kali ini nambah seneng lan marem tiwe itu tunggu dikiran. Niku menarik atas ngaten artine. Wa yakhruju lan apa metu Kanjeng Nabi ila basatini ashabih maring pira-pira kebune pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kadang keluar teng kebune para sahabat termasuk kebune Abu Thalhah Al-Anshari sing jenenge biru hak niku. Kanjeng Nabi sering mlebet teng mriku lan ngunjuk sumur ingkang wonten teng mriku. Niki Kanjeng Nabi jenenge yakhruju ila basatini ashabih. Misalnya kayak begini. Sampe nak niru koncone duwe kebun. Teng kebune wonten wit-witan, jeruke apa. Jenengan mriku dolan ben lega lho ngoten niku. Nah Kanjeng Nabi sing rawuh kan mbah seneng ya. Kowe kok ngguyu. Lah aku sing rawuh ya mbah Pak. Temen nek anak bomone nak mulai go kresek. Nah, nak Kanjeng Nabi rawuh, sahabat luar biasa remene berkahi nggih. Upama nek niru ya ora masalah setunggal kali ziarah teng kanca niliki teng kebune nggih. Kala nak omahe sapa iki niku? Khairul hadi jeruke kuatah niku kebun jeruk ke mriko. Tapi nak pas ngene iki ya kena takzir sampeyan. Wa yakhruju ila basatini ashabi wa yaqulu lan dahar Kanjeng Nabi diafatihim ing pira-pira suguhane ashab Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niki kersa daharan ing diafah diafane ku suguh-suguhane para sahabat Kanjeng Nabi rawuh disuguhi Kanjeng Nabi kersa daharan kados ceritane Kanjeng Nabi rawuh teng ngene Abdul Haitsam Ibnu Tajihan wah disuguhi Kanjeng Nabi suguhi rutab disukai susu, disembelihna wedhus, kali Kanjeng Nabi nggih dipun dahar. Wa yata'allafu lan ngelulutaken Kanjeng Nabi ahli syarafi eng ahli mulya. Jadi wong-wong sing mulya kali Kanjeng Nabi ditaklif atine, kersane purun. Napa iku jenis istilahipun? Nggih kersane masyaallah nak sing jarang Islam misale ben Islam. Namun Islam ben nambah api e wayukrim ulan mulia no Kanjeng Nabi ahlal fadli ing ahline utama. Niki prinsip Kanjeng Nabi wong sing utama ya dimulyakno, wong sing napa iku jenenge ahli syaraf juga begitu. Wala yatwi lan orang lempet Kanjeng Nabi bisyrahu ing bungae Kanjeng Nabi atau ajare Kanjeng Nabi an ahadin sing suci. Kabeh diadepi kanthi ajer mboten wonten istilah sebutan. Wala yajfu lan ora wangkot Kanjeng Nabi alaihi ing atase ahad Kanjeng Nabi mboten nate wong nyuwun sepuro ila yang boh uzure benar-benar uzur utawi mboten wal qawiyyu utai wong sing kuat wa dhaifu lan wong sing apes indahu indan nabi fil haqqi ing dalam perkara sing hak iku sawaun padha wong sing kuat wong sing lemah cara pandangane Kanjeng Nabi kalau dalam kebenaran sama upamane wong nyolong kok wong kuat ya tetep dipun had kalih Kanjeng Nabi wong lemah kok nyalah nyolong ijtihad karo Kanjeng Nabi setuju sami wala yadaulan orang ninggal Kanjeng Nabi ahadan ing wong suci yamshi engkang melaku sapa ahad khalfahu ing dalam burine Kanjeng Nabi wa yaqulu lan ngendika Kanjeng Nabi ing dawu khallu dhahri lil malaika ngumbarno sira kabeh ing geger ingsun ninggalo sira kabeh ing geger ingsun lil malaika dikrono malaikat jadi Kanjeng Nabi mboten nate ninggalo tiang sing melampah teng burine. Artinya ya apa? Artine ketika wonten tiang yakni sahabat kok melampahi teng wingking e Kanjeng Nabi mboten bareng kali Kanjeng Nabi. Kengken teng ajenge Kanjeng
Nabi. Mereka ini juri ini kanjeng Nabi, ini dijaga dan malaikat. Dan malaikat ini. Wala yada ulan orang ninggal kanjeng Nabi, ahad dan uang suici, yamshi engkang melaku sopa ahad ma'ahu ma'an Nabi, wahuwa hale utawi kanjeng Nabi, iku rakibun iku wong sing numpak, hatta yahmilahu sehingga ngemot kanjeng Nabi ing ahad. Fa'in aba mengkolamun moh sopa ahad, kala mengkau ngendiko kanjeng Nabi takoddamni, lisi ono sira ing ingsun ilal magani maring panggonan alladzi turidu kang arepno sapa sira ing ladhi makan. Jadi gambile nek wonten tiyang mlampah kanjeng Nabi padahal numpak niku karo kanjeng Nabi kengken melu numpak apa istilah dimot karo kanjeng Nabi dijak bareng ngaten. Jadi ora timbar mlaku dhewe. Jadi kanjeng Nabi misalnya nggih naik napa tumpakan. Kok perso sahabate melampah iki dijak kali kanjeng Nabi ditumpakno. Nah ora gelem ya kondisi kono nggone arah tujuan mundi begitu. Yahdumu ngladeni sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yahdumu man khadamah walahu abidun wa ima'un la yatarafa alaihim. Yahdumu sallallahu alaihi wasallam man ing wong khadamahu kang lateni sapa man ing kanjeng Nabi. Masyaallah. Kanjeng Nabi niku kan gada khadim sing lateni. Lah niku karo kanjeng Nabi kadang dilateni pisan. Walahu lan iku kedue kanjeng Nabi abidun utahe pira-pira budak lanang wa imaun lan pira-pira budak wedok. La yatarafa'u ora kumuluhur kanjeng Nabi alaihim alal abid wal ima fi makalin ing dalam daharan wala masyrobin lan ora unjuan wala malbasin lan ora pakaian. Jadi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku khidmah ting tiang sing nglatini ting kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kada budak nglatini kanjeng Nabi, kada amat sing nglatini. Tapi kanjeng Nabi masyaallah mboten nate sombong, cara dahar bareng, ngunjuk bareng, nggih niku napa? Kanjeng Nabi kersa. Aurakum luhur kanjeng Nabi fi makalin wala masyrab wala malbas. Pakaiannya kanjeng Nabi biasa. Hatta upamane kanjeng Nabi ngangge pakaian. Terus budake ngangge pakaian. Kok pakaiannya bodoh? Ya kanjeng Nabi ora apa-apa. Kanjeng Nabi mboten sombong, teng daharan, teng unjukan, teng malbas mboten nate. Harus di atas budak daharane atau harus di atas amat pakaiane mboten. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Anasun radhiyallahu taala anhu. Khadam tuhung lateni ingsun ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asyra sinina ing dalam 10 pira-pira taun. Fa wallahi mongko demi Allah ma sahibtuhu ora ngancani ingsun ing kanjeng Nabi fi hadarin ing dalam omah wala safarin lan ora lunga li ahdumahu supaya nglateni ingsun ing kanjeng Nabi illa kanat angin ana apa khidmatuhu apa oleh nglateni kanjeng Nabi limaring ingsun aksara iku luwe akeh min khidmati tenimbang oleh ngelatini ingsun lahu lin nabi. Masya Allah. Dari Sayyidina Anas, aku khidmah kanjeng Nabi ke 10 tahun. Berarti mulai kanjeng Nabi rawat di Medina, Sayyidina Anas pun khidmah. Sampai kanjeng Nabi wafat. Lain aku dari Sayyidina Anas, aku rambarengi kanjeng Nabi. Orang di rumah atau orang di Medina lalu lelungan. Kecuali nambah khidmah kanjeng Nabi, aku lebih banyak daripada khidmahku nak kanjeng Nabi. Mulanya aku didawana yahdumu man khadamah. Kanjeng Nabi ngelatih ini, uang sing ngelatih ini teng kanjeng Nabi. Nanti kita sedih asdawuh oleh ngelatih ini kanjeng Nabi teng aku lebih kadah daripada oleh ku ngelatih ini nak kanjeng Nabi. Masya Allah. Wa magolalan ora tau ngendika kanjeng Nabi limaring ingsun ing pengucap ufin ing pengucap ufin kotu ing dalam zaman sebelum sekliwat. Sayyidina Anas ngelatih ini kanjeng Nabi beberapa tahun. Ini enggak pernah diomongi kalian Sayyidina Rasulillah. Uffin itu enggak pernah. Kata-kata sing nuduhno ting makna bosen niku itu pernah. Wala qala lan ora ngendika kanjeng Nabi li syai'in krana suwi-suwi fa'altu kang lakoni ingsun ing syai' ora ngucap ing lafal lima fa'alta kadza. Krana apa nglakoni sira ing mengkene. Wala li syai'in lan ora krana suwi-suwi lam af'alhu kang ora nglakoni ingsun ing syai' ing pengucap ala fa'alta kadza. Mbok yo agawe sapa sira ing mangkene. Insyaallah akhlake kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi mboten nate. Jare Sayyidina Anas ketika saya nglakoni sesuatu, mboten nate aku ditegur ana apa mbok lakoni? Enggak pernah. Juga kanjeng Nabi mboten pernah ketika ana mboten nglakoni napa-napa, ora pernah diomongi, mbok yo mbok lakoni? Enggak pernah.
Subhanallah. Niki hadis berarti gambarno teng saine akhlaki kanjeng Nabi, mboten nate nyentak-nyentak teng khadim, mboten nate ngomong ora enak teng khadim, justru kanjeng Nabi khidmai nok khadim lebih kathah daripada khidmai khadim teng kanjeng Nabi. Wa kana lan ono sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi safarin ing dalam tindakan. Fa amara mongko perintahkan kanjeng Nabi bi islahi syatin kon bagusaken wedhus. Fa qala mongko ngucap sapa rajulun wong lanang ya Rasulullah alayya iku ing atase ingsun dzabhuha uta nyembelih syatin. Wa qala lan ngucap sapa akhir wong sing meneh ing pengucap alayya salhuha iku ing atase ingsun uta nglulangi syatin. Wa qala lan ngucap sapa akhir wong sing meneh alayya tabhuha iku ing atase ingsun uta masak iku syatin. Faqala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing pengendikan wa alayya jam'ul hatabi lan iku ing atase ingsun uta ngumpulaken kayu. Faqalu mongko padha matur sahabat ya Rasulullah nahnu utai kita iku nafika iku nyukupi kita ing panjenengan. Faqala mongko ngendika kanjeng Nabi ing dawakat alimtu teman-teman waruh ingsun annakum ing setuhne sira kabeh iku takfunani nyukupi sira kabeh ing ingsun walakin akrahu tapi ning gedeng ingsun an atamayyaza ingin to dadi beda ingsun alaikum ing atase sira kabeh fa innallaha mongko setune Allah tabaraka wa taala iku yakrahu gedeng Allah min abdi sing kawulane Allah au yarahu atau ningali Allah taala ing abdihi mutamayyizan ale wong sing beda istimewa bena ashabi ing dalem antarané pira-pira kancane iku isi mau abdihi ayyarahu yakrahu musikna fa innallaha tabaraka wa taala iku yakrahu gedeng sapa Allah min abdihi saking kaulane Allah ayyarahu ing maful yakrahu jam ayyarahu ing yen to mirsani Allah ing abad mutamayyizan bena ashabi antarané ashabi abad. Wa qamalan ngendika sapa lan jumeneng sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aa fa jamaa mangko ngumpulna kanjeng Nabi al hataba ing kayu. Maksudipun begini, kanjeng Nabi niku wekda lelungan nggih sareng para sahabat, tahu-tahu kanjeng Nabi bagian nyembelih. Lho kanjeng Nabi dapono ka kayu. Kayu sing digawe napa niki? Masak jare sahabat-sahabat mpun kanjeng Nabi, mun kita cekapi sedoyo. Jare kanjeng Nabi, aku ngerti nek awakmu apa nyukupi kabeh, tapi aku ga seneng nek aku istimewa. Maknane ya apa? Wong-wong padha kerja kabeh, terus aku ngertine kanjeng Nabi mboten melu kerja niku jenenge tamayyuz. Kanjeng Nabi mboten remen ngoten niku. Apa masalah jare kanjeng Nabi? Kranten Gusti Allah benci tenggene hambane sing selalu mutamayyiz baina ashabi. Selalu istimewa mboten bodho. Kanca-kancane do ngangkati kayu kiambake mboten. Lho ngoten niku Allah taala mboten remen. Lan awas ya niki eling-eling terus. Nah awakmu dadi pengurus soto apa? Kok terus kanca-kanca mbok kongkon resik-resik, mbok kon roan. Iki sampean aja meneng melu. Mergane Allah taala mboten remen nak jenengan istimewa. Kancane kerja kabeh sampean cuman nonton tok. Akhire napa? Ya mumpun Kanjeng Nabi ngumpulno kayu, Kanjeng Nabi golekno kayu. Faham ya? Ya Allah ya Karim. Wa kana sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Niki kabeh juga nuduhaken teng tawadhu sinten kanjeng Nabi. Apa itu? Hah? Akhire piye? Wallahu taala alam bisawab. Ayya rabbana.